명. 번거라워 명. 인지대. 인지대. 더라. 따보. 빠빤 무이네 게리. 그만 하루 늦게 해도. Pengennya aku yo. Pangapunten. Kok aku mundur ngono iki piye? Aku sing ngapa kok ngono? Menika bendara kula nek. Hei, malah iki piye? Dibalik iki kok ngono? Lho, aduh Gusti Allah. Ampun galak-galak Rama. Mbak Yu, Mbak Yu. Kok nek ndi-ndi salah aku iki kepiye? Pengennya aku. Mbot. Mlaku ngono ping 5. Ono lho. Ayo. Sampun. Nyen pangapunten. Lho, njomu disuda kapok kowe iki. Darang tiga aja lah koni. Sing tak kon lungguh kono kuwi sapa? Sing akon sapa? Loh, lepan jenengan menika. Kala wau jatuh aku niki sing apik lungguh kene kok malah dodok. Oh, ngeten. Oh, nggih nggih. Yo yo rene yo. Sing aku ora iso ngadeg. Alah. Alah Gusti. Yo, sing apik. Je, pangapunten. Rasa nyembah. Mboten ndara, rasido aku, rasido. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Iya. Kencanawati. Sariwati. Nggih. Iki bandine. Nggih, kula Kanjeng Rama. Ngene lho. Rama iki kesel. Bar pisuwanan saiki Rama munggah pangkat. Oh. Saiki dadi tumenggung. Tumenggung Mbak Yu? Iki nderek munggah Rama. Gandeng kuwi anakku sing ayu-ayu sing tak tresnani. Neng mburi kae mau wis tak tupokne oleh-oleh. Wah, oleh. Napa niku Rama? Iso aku senengane si bandine kuwi sang-sangan. Wah. Nah, sang-sangan Mbak terus si Sariwati kuwi kalung. Aduh. Lah yen Kencanawati kuwi mau tak tukokke ya kuwi senenganmu. Senenganmu ora kebayak to. Kenal lungguh kono kowe? Kon lungguh kono kok menit iki piye to? Dikon bapake kok malah kira jedrak kene. Nggih, nggih Rama. Diak. Aku wedi. Hei. Gel mangan dhewe ngopo? Kula jreng ade. Lho wis watake. Kala jahe kok kene iki. Kula gadah penyakit jantung. Eh? Penyakit jantung nek kula kaget. Kowe kuwi ndek lara jantung. Nggih. Mulia. Oh, Ji, kleresan. Mulia tak balang selop. Mulia tak balang selop kowe. Tak balang selop malah njaluk iki piye. Lah dipun tundung piye to, Yu? Dek. Aja sok rasan-rasan. Yen bendarane kuwi lagi lenggak, kowe sing apik. Rasa ngrasani. Oh, nyuwun sewu mboten rasan-rasan. Kalau wau menika namung derek remen panjenengan minggah pangkat ngapain? Dados sumenggung. Oh, ngono. Kowe ya munggah pangkat iki munggah kowe. Menika. Ngapa? Jaluk. Lho, lah dados. Jaluk asing ngendang kae yo. Aduh. Nyuwun bebunga ya. Pangapunten, Ndoro. Pak Ojo sasi ngarep ya, Pak. Nggih remen, Ndoro. Panjenengan nggih munggah pangkat, Ndoro. Nggih, kula nggih sanes awake dhewe ra ya. Oh ya seneng. Blonjone ya. Nggih, kula remen sanget, Ndoro. Wis jenenge Suciwati kuwi ya. Nggih. Kono, Nduk. Nirek tepang. Kula wonten mriki enggal, Ndoro. Bayu mbok menawa nek karo wis lho, Pak. Nembe setunggal wulan, Ndoro. Pangapunten yen kirang duga nggih, Ndoro. Pini, pini, pini. Kono-kono maju. Nanging kula remen lho Ndoro panjenengan. Sing tak undangi kae, sing tak undangan. Nggih, dalem. Ora ngomong aku to. Kok ya nenek abdi anyar kok ora ngomong aku iki piye to? Kok ya ora. Lho lha pripun to? Sejatosan sejatosipun menika sampun dangu nganti kami sol-sol ento sing matur menika. Sejatosipun saking senengmu kok. Lah entuk apa to jan? Iki lho nggone Mbak Yu kira tak. Nek dome iki lho. Lungguhe madhep rono. Oh ngaten. Lah iki piye to? Baris yang baik. Hei!
malah do celelekan iki lho. Kita ya yuk. Wis, kowe ngridon-ngridon iki. Wis mlebu kono mlebu, mlebu, mlebu. Ngrampungi gawean. Teng pundi, Ndoro? Heh? Mlebu teng pundi? Ning kono. Lah nembe prei. Heh? Nembe prei. Kowe iki prei? Nggih. Oh, ya wis mulai asik. Prei yo. Lah mulai teng pundi, Ndoro? Lah dolem makmu ngendi kok tekan aku iki piye to, Ndoro? Heh? Lho teng mriki. Ora kowe iki tak penake kowe bali yo wae. Eh, penake piye? Penake bali wae. Iki ana gegayutane karo kula. Oh, wonten bab ingkang wigati ngaten onje. Bab sing wigati ngesake dhewe ora entuk ngerti. Ngono lho. Ayo kuwati. Nggih pangapunten. Pangapunten karo Romo ki rumangsa seneng banget. Duk rikala semana kuwi isih cilik. Ya udakara umur 7 taun. Inggih, Romo. Aku sing nglumentah kowe. Si Kencanawati, si Sariwati bandine. Wong durung wis apa-apa lagi adus tak dusi kabeh kok kowe. Oh, inggih ngaten. Mergo kowe kuwi cilik. Mergo aku ki tresno banget karo kowe. Nggih mangertos kok Rama, kemutan senadyan capet-capet ngaten kemutan kok Rama. Lah iya kuwi tak kleriting, tak gedheke, tak tukokke sandangan sing apik, tak rumat saiki dadi gedhe dewasa ayu-ayu kabeh. Nggih, matur sembah nuwun Rama. Ning iki Rama iki rada luwe saya. Oh. Oh, nggih langsung sedina rung dahar Rama kepiye to? Oh, nggih Rama, piye Dik? Mbok menawa enek mburi kowe wis. Oh, inggih Rama, inggih ngetokake dawa. Ayo Dik, ngadeni piye to? Kene Dik. Kene kene kene. Rama menika Rama. Oh, Ibu. Anu disuwuk ya. Kados pundi? Kirang lemes ngaten menapa, Rama? Iki mau sing masak sapa? Kanjeng Ibu menika? Sing iki sing masak ibumu. Inggih. Sing iki sing tuku sapa? Kowe. Menika kula, Rama. Oh. Aku ora seneng nek masakan ibumu iki. Wes ora enak. Ning nek iki wah. Sing tuku kowe ya? Inggih. Mak. Napa ngaten ta, Rama? Oh ya pinter men kowe, mau sing ulah kowe to. Inggih. Karo adik-adikmu kabeh. Dipun rencangi adik-adik kula inggih. Kowe lingi ngono. Lah iki ngene rada cedhak. Bapak ngene. Kok lak kagem lenggah si ibu to, Rama, kok kula langsung wonten mriki mboten sekeca. Sampun kula ngaten kemawon. Oh inggih ya. Inggih Rama. Sing ulah ibumu iki kaya ngene iki rasane dan ora genah. Iki to Mbak Yu. Nek sing masak kowe iki ya enak tenan. Inggih Rama, matur nuwun pareng pangalembonanipun. Kuwi tak pangan tenan lho, aku luwe tenan kok masalah. Inggih. Mbak Yu pinter masak ya. Nanging Kanjeng Ibu menika astunipun menawi olah-olah ugi eca, Rama. Nah dapurmu kuwi rasa kira enak. Enak kok Yudi yo rumangsaku yo Kanjeng Ibu Mbak Yu. Kowe dak enak tenan sing gawe kowe mesti wong loro. Ala, ha iya ora sing gawe. Sing gawe ibumu ora kaya ngene iki. Lah pripun? Lah pripun? Menapa iki? Pahit to Kanjeng Rama. Yo. Rama damel-damel mangke. Mbok bile Rama mangke ngoyo-woro Kanjeng Ibu kok lajeng mboten eca nggih pun. Wong sing rasake aku kok kuwi maido to. Oh, inggih. Sing mangani aku sing ngombe aku kok kowe maido. Inggih, inggih Rama. Pun telasaken Rama. Eca. Heeh. Enak tenan. Enak jare. Iki mau wis seneng to kowe tak kaya oleh-oleh. Nggih. Matur nuwun nggih Rama.
Matur nuwun sangat lho Rama, lajeng repot ngaten terus. Yo bot-bote aku iki rada saya tak rerepen dhewe. Rerepen Rama? Mm. Yo ben kowe isuk ben iki yo iso nembang opo piye iso rengeng-rengeng yen bapak ki kesel iso to pijeti karo rengeng-rengeng. Oh inggih, kamutan kula rikala semanten. Momong kula lan adi-adi kula ugi ngaten kok Rama menika asring rengeng-rengeng. Ini rada cedak ngaten nggih Rama. Sini. Nggih, nggih. Kira-kira iki. Kencanawati kersine rada dijadine. Oh. Oh. Kok nyedak kok malah dadu iki piye to? Pun galak-galak. Karo bapak iki ngene. Ini. Nggih, Kanjeng Rama. Sopo wae lho? Nah. Nanging nyuwun pangapunten. Ora usah nyuwun pangapunten lungguh wae kok ndadakan bingung. Lah menika palengganan Kanjeng Ibu kok. Ora apa-apa. Ibumu lungguh ngono ya wis ora penak nyapu. Iya tuh Mbak Yu. Nih, garung mana ya? Inge Romo. Kuning, kuning. Kuning, kuning. Warna kuning menikah Romo. Wong kuning kang nemu kiring. Lajeng. Kuning nemu giring. Anak-anakku loh. Oh, pakulitane kuning-kuning nganti kaya masih nangling. Inggih. Rama menika kok inggih sakit kemawon loh. Lajeng Rama. Gusti tak aku nyawang. Duh, anakku meni-meni ngene kok seneng tenan aku iki. Lho lha nggih awet panggula wentahipun Rama kalian Kanjeng Ibu. Ganda seluas marahati. Wong kuning kang nemu kiring. Bot-bote Rama kuwi tresno karo kowe, aku ngalembono marang kowe, ngono lho. Oh, nggih, nggih Rama. Ngomongan do halus-halus. Inggih menika Kanjeng Ibu ingkang sok paring sesuluh ngaten. Nek ngendikan karo Rama sing alus, sing bekti, sing ajeng. Duh wong ayu derengu. Duh wong ayu derengu. Duh wong ayu manu tamring aku. Aja lelew. Aja lelewa manuta gundhek karwa budi mulya selawat. Mangga rumiyin ta Rama kok ingkang garwa to? Nggih. Ukara kenten kamula wau manuta dadi garwa menika kangge sinten Rama? Kanjeng Ibu to Rama? Menika kowe iki rak tresna karo Rama to? Oh iya terus. Terus nani yang Rama kaya apa? Bapak dan anak. Kaya bapak karo anak. Terus Rama. Ning beda. Pancen wis tak karepke wong aku ki wong ning kene iki duwe panguwasa. Sok sapa wae sing bantah karo tak tugel gulune. Rama kok. Lah iki ne. Gandeng kowe iki wong wadon, kowe ya wong wadon kuwi anakku. Tresnaku karepmu iki tresane kaya aku karo ibumu. Lho, Rama, nggih mboten lho Rama. Eh, tadi. Kados mboten tiko ngaten to Rama? Malah kaget kabeh ndak kok to? Nggih kados mboten ngaten Rama. Iki tanganku iki tenang. Mbak Yu. Aku iki wong ndek panguwasa kowe njaluk apa? Apa njaluk gedung tingkat 17 kok tak gaweke? Rama kula menika putra panjenengan lho Rama sinasa namung putra angkat lho Rama. Gelem ya? Gelem tak jadi wujudku ya? Gelem ora. Ibu, Rama kanjeng ibu. Gelem ora. Gelem. Gelem karo aku piye kok kowe? Jenengan menika ngendikan kalian sinten kok gelem-gelem ora-ora. Kuwi mau to latihan drama sandiwara. Oh alah. Jan sampun kondur dangu menapa nembe kemawon? Ya lagi sawetara aku. Lagi mau terus
Aku ki yo etok-etoke wong aku ki arek pengen dadi ketoprak iki latihan drama gelem. Tapi mau aku pas ana pisowanan. Injih. Ditari. Injih. Gandeng aku ki labuh-labetku gedhe. Injih, leres. Wenehi kanugrahan karo Kanjeng Sultan. Aduh. Kowe dadi tumenggeng apa gelem apa ora? Gelem aku. Oh, ngaten. Dados panjenengan ngendi kok gelem ngaten kalian Kanjeng Sultan. Oh, injih. Menika lho Kang Mas putranipun bondan menika lho lajan kok pleketiplek kados panjenengan lho. Kaya aku. Lah injih sampun soro-soro kula kaget. Lah wis watak watune bojone ngono kok piye to. Injih. Ning ingkang ngangen injih ngaten menika menawi panjenengan. Lah iya. Pancene ngene lho Jaji. Kados pundi Kang Mas? Aku iki wit ketemu karo kowe pisanan kae. Injih. Terus aku lahir batin karo ora ana wong wedok sing ayu rupane kajaba mung Sri Kuning. Suning piye to? Sri Kuning. Rondo Kuning. Oh ngaten injih. Kuwi tresna aku ora? Nggih tresna to Kang Mas. Menawi mboten tak nggih mboten temtu medal lare ngaten menika. Kula ngaturaken panuwun sanget. Dene kula menika rondo anak tiga, panjenengan kersa ngramut kula lang lare-lare Kang Mas. Aja samar. Wong kanyutanane aku ki tresna banget karo kowe kok. Estu njih Kang. Injih. Piye to? Menika sampun dar kalau wau. Wah, iki mau sing liwat kowe to. Injih. Wah, enak tenan. Estu, monggo. Pondhahar injih Kang Mas monggo. Oh, enak tenan. Monggo. Nek ora di iki wedang gak anakmu ora enak. Oh, ngaten. Lho, lah dalah kencana wajik iki ya kepiye? Aduh. Ora enak. Mboten ejo Kang Mas. Enak sing gawe anak-anakmu ki mau. Aduh, nyun pangapunten injih Kang Mas. Kula wau menika dereng rampung anggenipun mangsak lajeng bondan tangi. Dados kula pasrahaken lare-lare. Nggih si Kencana Wati ora ana ning ndi to? Karo anak-anakmu ora ana kabeh ning. Kok panjenengan kok nembe kondur kok malah madosi lare-lare mbok panggih kula terus pundi ngaten wonten. Iya ning aku ra bapake ya dirasa kuwatir to mbok menawa dolan-dolan endi karo wong lanang liya ra kojo. Lah nggih mboten. Wong lari-lari menika ajres tu manut kalian pangandikipun panjenengan. Manut piye lunga ora pamit kok manut piye to? Menapa injih? Lunga niku ora pamit aku kok. Loh. Menapa injih? Lah mulai sing tak kuwatir iki kowe. Nek kuwi lunga pamit aku ora kuwatir. Ning nek lunga ora pamit iki kok dojo ning kono dicaplok mbonyo barang. Oh. Mbok menawi anu Kang Mas. Pinanggih Sutadi. Sutadi menika ora Mbok pinarak rumiyin tak matur kersanipun sekeco. Ngaten. Kencana Wati menika lak sampun pacangan kalian Sutadi. Larin dusun mriki lho Kang Mas. Rodora krungu to aku. Kencana Wati sampun pacangan kalian Sutadi. Itu Sutadi. Badalah. Lajeng menika sampun badhe dhaup kantun nenggot wekdal ingkang mirunggan kapan mangkon derek panjenengan ingkang paring wekdal kapan ngaten lho Kang Mas. Aku kira bojomu to janjane. Lah injih to mosok mboten. Ha iku dene ki tarem karo aku. Wong ya. Aku iki wong lanang. Piye-piye kuwi bapake sanajan bapak sambungan. Lah nek kowe iki ora kondo aku iki ora njodhokke anakmu kondo karo kowe iki nampek raiku. Lah menika ora kula matur to Kang Mas. Bener kowe iki matur karo aku. Ning kudune kowe iki kandha sadurunge kowe kuwi macangake iki aku yo dingertekake. Pangapunten Kang Mas. Kados pundi menawon kula menika ra ibunipun. Dados kula rumaos tanggel jawab kalian lare-lare. Menawi mangke wonten kladuke ngatur kula ingkang nyuwun pangapunten estu Kang Mas. Boten ateges amargi panjenengan menika bapa sambungipun boten namung kula ingkang gadahi raos langkung tanggel jawab ngaten lho Kang Mak. Yen ngene iki sing luput sapa? Yen dadian kowe iki sing luput sapa? Aku wong kowe. Sing luput sapa ngomong? Kula ingkang lepat Kang Mas. Namung saking sien kula dumateng anak. Ingat kepaku bujuku batu. Injih.
Sanajan piye-piye aku ngaku karo anakmu. Aku ora oleh. Yen nganti anak-anakmu si Kentrawati, Bandini, Sariwati tenjoke wong desa saso. Ora ndok apa, putri derajat pangkat ipun dadi. Nyuwun pangapunten sanget Kang Mas. Sutadi kalian Kentrawati menika sampun sami remenipun. Kula minangka tiyang sepuh inggih namung nayogyani kemawon. Ngerti, Pak? Aku iki dandel nyawang kowe sempelah. Kowe tuwe elek. Kok ngaten lho panjenengan menika kala wau ngendikanipun tresno estu, kok sakniki ngendikanipun ngaten lho Kang Mas. Yen kowe ngerti. Makanen. Aja nganti si anak-anakmu to etuke tadi. Mergo ing mengkone bakal alat dhewe. Kang Mas beneran Pak tegel ngaten to Kang Mas? Kang Mas. Beneran Pak tegel ngaten to. Kanjeng Ibu, kanjeng Ibu mudi kemawon menika lare-lare kula putra panjenengan to Kang Mas. Malah Ibu Angger. Jenengan kok mumun wonten menapa? Pangandhar rumiyin Ibu. Gusti paring ana sapa? Alah, Nduk. Nduk. Wonten menapa to? Iki ana lelakon kang rada ruwet kang biomban. Dungakno aku iso sabar ya. Iso. Iki tulung pundan kawanan aku tak prasaja marang anak-anakku wedi. Sing ati-ati piyo. Wonten napa? Kacana mati lungo sampeyan. Nggih wonten menapa? Ini panjenengan Ibu, Sariwati cedhakipun Ibu kene. Sariwati, Bandini lan Kencanawati. Kula Kanjeng Ibu. Kula Kanjeng Ibu. Dadi wong wadon kuwi ora gampang. Dadi kudu sing ati-ati yen lumaku tumindak saji sijine ya. Mangertos nggih. Nggih, Bu. Kencanawati, kula Ibu, apa ya tenan tresnamu lan Sutadi kuwi ora digawe dolanan? Mboten, Ibu. Kula kalian Kakang Sutadi sampun prasapa badhe mahemah salaminipun Ibu. Upama ya Ngger Cahayu. Upama kowe lan Sutadi ora sida pepacangan ngono. Piye? Mboten saged Ibu. Mboten saged kula menika kedah sajodo kalian piyambakipun. Piyambak wonten kula timbalana Sutadi marak sowan rene. Cepet ya, sing cepet. Kula engkang sowan Ndara Putri. Kakang? Iya. Rene Sutadi. Nggih. Nyuwun dalem sewu wonten wigatos menapa dene Ndara Putri nimbalipun kula. Aku arep nodi marang kowe Sutadi. Sadurunge aku masrahake anakku Kecanawati marang jeneng sira, sepira gedene tresnamu menyang anakku? Nuninje. Menawi kula tresna kalian Den Ayu Kencanawati menika lahir terus ing batos kula. Menawi kula wurung pikantuk Ndara Den Ayu Kencanawati, kula trimah boten nyawang srengenge Ndara Den Ayu. Sutadi. Yes. Sing mbok aturke iki kabeh bener. Bener. Bener tenan. Ora bakal nyidrani Ndara Ayu. Wah, aku tresno tenan. Tenan lho ya. Iya. Tresno tenan adine kuwi. Pahit getire, susah senenge, grel ngramut anakku tenan. Nuninje. Tanggung jawab tenan. Kula badhe tanggel jawab Ndara Den Ayu. Sliramu Kencanawati?
tak tanting sepisan meneh. Tenan, gelem tenan karo Sutadi. Inggih. Ora usah jiwit-jiwitan, mengko. Inggih, Ibu. Tresno kula lahir sumusuping sanubari. Bumi prapteng delan kula badhe tansah sesarengan kalian Kang Mas Sutadi, Ibu. Bagus. Yen kaya mangono tak pangestoni. Saiki uga Sutadi gawanen Kencanawati lunga saka papan kene. Lho, Ibu. Lho, Bu. Ngopo to, Bu? Gageh. Ujih. Mbak Yu. Ora teges aku nundung Kencanawati. Ning iki sing paling bener, paling becik kanggo awakmu sakmu. Kok ngaten ta Kanjeng Ibu? Mrekaten Mbak Yu Kencanawati. Kula nyuwun pamit Ndoro Denayu. Ndoro Putri. Kula saged ngawat-ngawati nggih Ndoro. Mboten simbah kula Mbak Yu. Karo sapa ngomong ya berarti Mbak Yu. Kanjeng Ibu nyuwun pamit panjenengan Kanjeng Ibu. Saya tak sasa sonten griya. Tuma penjenengan kula suwun Kanjeng Ibu. Saya yakin kula nyuwun pamit Ndoro Denayu. Titip anakku Sutadi. Nuwun njenengan. Titip ke desa tampil Sutadi. Nuwun njenengan Ndoro Denayu. Mbak Yu. Mbak Yu.